Kados pundi anggenipun para kadang putra terpaklipur atur pagelaran babaring tari Krono Sewandana saking paguyuban. Namung saged kantor kasebut kali sugeng pinarak sugeng abersan ing atos paripurna ing pagelaran wonten ing medal dalu punika. Ayo dulur-dulurku kabeh tak dereng lur. Rame-rame suak-suak ning kutho kono roho. Sasono Pati Susono Lomo Toton yang kawan panggilan aku menikok akan barangkan salah klik dari Pendek Bagus Pate Pujangano Oke kawasan ini Pate Pujangano Pate kam Tansah sejauh ngapi barang tidak norot jomudo Bagus Kelono Sewandana Minangka raja saking Kutha Kabupaten Bandarangin ingkang sakmenika dados Kabupaten Ponorogo Raja kang Sektimo Ndrogono Jayeng Palungkon Kekesek Dewa Ing Soroloyo Nora Tegas Bapak Paluning Pandi Sisanik Gurito Kupasan Rob Jokak Baring Bang Ayoman Tempat Tenggelali Kang Sama Nadang Kesekaran Ujarin Bokban Bakul Sinam Diworo Kalau semua tempat ini terasa kecepatan kan diri wantan putri kan Sejuruh kesempatan ini ayu Dewi Songgo lagi Orang jomu datang bagus kelono sewan Dono kandir ketini pati punjang Kenong ugi tumenggu Anong yudho Ugi kandir akan baru abdi kinasih Ingkang cacahipun 144 rikala semanten Dereken cengkaripun Sang Prabu Kelono Sewandana Saking Kelantan Kabupaten Bandarangin Tumuju Wonten ing Kelantan Kabupaten Kediri ingkang saperlu Mereka batik kayu lakan Utawi badan kelamar kesumani kayu Dewi Songgo Langit Nangin bok ide ini kalau semantan Dewi Ayu Songgo Langit Gada Pekono Utawi Gada Patemboyo Dewi Songgo Langit si tetap ikan sakit Tunggu delakan tontonan Ingat moten dunia merikot diri moten Menikok ikan dibuat cerita nih kalian Dewi Ayu Songgo Langit Mobili patungku yang menikok sakit Katepuk kalian rojomu tetap bagus Kelono Sewandana Sosaki Kelana Kabupaten Bandarangin Ingkang sama dengan Datus Kabupaten Ponorogo
Ramjo Mudan Bapak Gus Klono Sewandoro Sakwadyo Balani pun rikala semanten kawonten protonan iki menika burung merak ingkang cumengger wonten tengalipun Prabu Singa Barung ingkang sakmenika dados dadak merak utawi reok Ponorogo. Ayo biar mata bagus. Thank you.
sopot tawik temengin empat maju muda tabek bis kelompok siwat duduk awon tanah kenara rata bisa di telatakan di batek bandara bin temu juwan tening telatakan di batek kadiri melepecak jeruning wono melepecak jeruning wono kepikal meratani ros sat batik singo kumbak minong kongtusanipun prabu singo barung minong kumbang wosoi telatakan di batek lu duyu kabeh para prajurit mesti ngagul-agul aja mung prajurit mesti rutak-rutak patih sing kok bangsa wadya balen ora bakal mundur ora bakal gegrek senajan topine pemukul dinawa manuk Pokemon Ratu Kuto Rahono Rojo Kawe
Tumutul saking puter bumi Baratana Banten Surayamaito Surayamaito Daru Polisi.
berkata ingat cocok lelayu sepi Thank you.